Tanggap wacana. Nuwun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan, Bagya Yuwana, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang satuhu kurmateng, bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satuhu kula bekteni lan adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Allah SWT ingkang paringi kanugrahan, rahmat serta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambakala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani, sakedhap malih kula sekanca kelas 9 badhe nilaraken pawiyatan SMP Negeri 1 Gandusari punika. Pramila mbok bilih sedangipun kula sesrawungan kalihatan panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mranani ing panggalih panjenengan sedaya. Kula sakanca nyuwun agungging pangapunten awrat sejatosipun kula perpisahan nilaraken pawiyatan punika. Nilaraken adik-adik kelas kula anggep kados dene sadherek panyambuk, nanging kados pundi malih gur kula panjenengan sedaya namung titah sawentah boten kuwawi nyelaki pepastening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Adik-adik kula derek paring pepeget dumateng jenengan sedaya. Sakmedal kula saking pawiyatan punika. Pengajip kula adik-adik segeda dados siswa-siswi ingkang tansah mbangun miturut dumateng bapak saha ibu guru lan dados murid ingkang pinter lan kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njuruk donga lan pamuji mugi-mugi ingkang tansih wonten pawiyatan mriki tansah pikantuk panggoyanipun Allah SWT. Semanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu, mugi-mugi kula sakanca saged nglajengken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten alur kula minangka sesulih rencang-rencang kelas 9 sedaya. Mbok bilih wonten gelap, gangsuli saha benceng sawengging alur. Kula tansah nyuwun lumuturing samudra sih pangasami. Nuwun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.